gah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas. Sumbut piye wonge gagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok malah ketok apa kuwi gales wibawa kok. Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih. Nah, malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa sedekah bumi sisan gawe Agus Tusan. Ya. Wajan. Berarti dua acara didadekne siji. Aku ngerti sebabnya apa. Kok sebabnya apa kok dua acara didadekne siji Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ne ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik. Ora sithik. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng mriki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus to? Beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Piye anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Uripa nak rata wadus. Lah penting lak raup. Raupa nek ora nganggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase Wah, para ibu-ibu. Jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan Dimong, malah simbok-simbok. Piyuh simbok boy ambune remason piyuh. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto, ya ampun ibu-ibu ijan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah rodalang kaya memeti ngono. Ora kok memeti menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki, bumi Dimong. Mugi-mugi taun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Kalau Mbah Lurah? Ya. Wah, oke. Langsung di DP bengi iki. Lah ora usah santai mawon kok niku. Pokoke nekane Mas Akbar iku santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Digodhog nemi pun budal. Jadi seneng sedekah. Sedekah. Dono rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Dimong nggih. Nggih. Punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Dono rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong di luar Dimong nggih wonten sing mirsani uga ana ing live streaming ngene iki dono rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Mio. Pripun? Sapa sing seneng nyenengne wong akeh kuwi besok cadangane swarga. Sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dono rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa enom lanang wedok kuwi besok ganjaran mesti swarga Mas. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem, nek ora gelem sedekah. Nggih. Ayo neraka cadangane. Dadi nek rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. Jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme nganjuk Pak Dalang. Nganjuk Kotangin Jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Medion. Nggih, menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan boten bayaran? Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga, sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki nganjuk Medion, Mastrip Dimong. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh neraka. Ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok.
Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Sing ikhlas sing ora ikhlas ora apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng mriki ndalang. Ndalang. Gelem ora bayaran? Yo ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Loh kene. Mulih tanpa bayaran, mulih tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi. Dagel sound system mbok gawa tekan kene iki ora bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendelmen kowe? Kendel piye bareng wis ditransfer lunas. Walah, telek mental kiri ngono kok. Ha wis ditransfer kok. Lunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan ra tekon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus nyenengne wong akeh kuwi mesti kasuwargan Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning Jiwan niku nek jenenge Gode. Gode iki daerah apa Mas? Lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho. Tak omongi. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude ki ora ngono. Kowe iki tanpa kowe nganggo pamrih kok Mas Meyong mangsaku kok ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah. Ngejak engkel-engkelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Ta? Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu, ya to pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola bali sowan ana ing kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun lho. Dados ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma dipun barokahi kanthi sholawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sedaya tawassalna bi bismillah mujahidillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih. Sing pareng lenggah tesih kathah. Kathah lah terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya, Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif baktak niku mau nenten werdine. Lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene ki mesti nganggo Iqra, nganggo alif baktak. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an Iqra niku mau nenten werdine, Mas. Layak aku ngene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, alif baktak ya ana artine ana tegese. Alif. Alif iki artine apa, Mas? Aniku ku Allah. Am niku Allah. Lip niku tangga. Lho.
Lip nika? Lah lip jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lip to? Heeh, munggah medun. Nggih niku tangga. Heeh, terus Dadi niku kagem munggah mudun. munggah medun maknane munggah medun. Ngarsaning Gusti Allah taala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Heeh. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak akan mungkin dilaksanakan ibadah sholat 5 waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif ba ta sa. Sak aja mikir sae dhewe yen oleh rezeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Sedekah. Alif ba ta sa jim Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat, nggih. Neng ora marai awake dhewe jipe. Oh, jim ki jimpe. Jimpe. Oh, nggih. alif ba ta sa jim hak. Hak ya artinya apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak mengopo. Lah iya. Allah lip tangga hablum minanas. Kok il artine apa? Kok teko elewe iki lho. Wis, kono karek ngoyak kene mikir. Ora ngerti nek karma omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Ah untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang Widowati, Swarawati utawa Pesinden. Sinden. Iya ta? Dek wingenane sasine niku sura. Wayahe ngungkal gaman. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho, kok iso ngungkal gamane lho? Sinden niku jenenge napa? Waranggono. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, nggone wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. 1 2 3 4 5 Beyuh. Jiro lupat mo 6 7 8. Beyuh. Kok iso 8 to Mas? Aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa iya enek subwoofer. Ya ditanjakne ya Mas. Nggih. Karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono, Cok. Yo. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik lho iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya. Badhe ngaturke apa no? Uluk salam. Uluk salam Inci. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantos napa dereng? Dereng. Bayu niki nek sing nonton ngantos pok mriku to Om. Oh, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Jalan ora kenek dipiyak motor ki keleh parkir aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut ndagel. Sing iya. Tahun wingi melu. Kuwi dalange sinten mawon nek wayangan bersih desa Dimong ki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to? Tenah kene ki cok bakale kene kok Mas. Sajene. Anak Jane Mbah Lurah kok. Om, enten doke lho jenengan. Enek loro nurung netes.
Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah coba kali Ucok bakal ono ndok bener. Gitu. Aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok bakal biasa. kok sampean jare ucok bakal dimong. Mesti ono ndoke to. Ono ndoke, ana gedange. Ono gedange, ono Oh, iya. ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar, Dalam. mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan acara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, injen niki mau sedekah bumi nggih. Iya. Ini ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dosa niki mau? Desa. Oh, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Didohke saking syukur sakit nggih, Om. Amin ya rabbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakdo bersih desa ing mangke Ya. masyarakatipun ayom-ayem tentrem kuat slamet sak kabehane. Amin. Nitean nadofatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada Dari iman. iman. Diresiki laire lan diresiki Batine. batin pun. Wah jan Alhamdulillah. Jenengan griyane celak mriki to? cedak kene Pundi? mampira nduk. Emah nek bojone jenengan no. Lah, Wila. Wah teko namono. Lah piye? Lah piye? Kingke rencana kan bojoku melu rene nduk. Nggih, lajeng Awake aturnya anget. gerah. Heeh. Dadi ya kene nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Businder. Sobu Sinder. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya Om ya, kan sakit. Tur. Wah Berarti- jan anakku sing dalang kingke Hah? pinter ngaji pol nek nang omah iki. Siapa? Ibuke lara kingke lo diyasinke. Bocah edan. Ora yo le yo. Ranti to cek nonton to le. Saking Nonton. sregepe. Aku tak kayak wayang, aku tak kayak wayang. Wah jan halo. Wayang anu mila. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar iki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni tibar. Ya tetembangan lelagon Sing nggih, gamelan Kacang, dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten Nggih. pamundutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan Oh, riyen. nggak. Menawi Oke. Mardika mbok bilih kersa deripun Ki Demang. Mangke riyen bibar ngaten. niki. bibar Oke. niki. Ya, yo Gendok Ayu Enggar Heeh. ngaturaken Oke. tetembangan. Monggo, napa Mbak? Ninggal katresan nggih Mas. Oke, ninggal katresnan. Heeh. Pamundutan ternyata niku Oh, mau. ninggal katresnan. Nggih. Nggih, pambungdutan saking Mas Heru. Sak- Saking anu, napa niku TW, napa TKW. TKW. Oh, teman-teman TW tapak TKW. mangu. Bingung arep muni TBA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan Wes, lain-lain. live Fene Mas streaming. Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar Celorot. Mangga. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Hey. Oke. Meneng bareng. Atur Jumateng. Bapak Lurah. Bapak Sujarwo. Sip. Nangis saja dengan
perhitungan dina ngene tanpa perhitungan kotor ati akale yene sekotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi ashabi Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren dhisik ya nok, ngono ya yung iya. Anakku sing mituhu limbuk ana dawuhmu apa, Mak? Leren sakwetara ngendhoni swasana kang kenceng nganggo ambekan luwih dhisik. Nggih yung heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturke rasa puja lan puji syukur. Puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarke berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya yung. Nduk. Moga tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Wah iya ya yung iya. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa, Mak? Iki ngene nduk, piye? Iki aku karo kowe sowan ana pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing ya kuwi dusun Babatan Desa Dimong, Kecamatan Madiun, Kadipaten Mediun. Oh ngono ya, Mak. Acarane apa? Kok katon gayeng, katon regeng bengi iki ngadani adicara apa? Ki ngene, Nduk. Yen ora kleru ya kuwi adicarane sedekah bumi. Utawa ana sing ngarani bersih desa? Heeh. Ana sing ngarani nyadran? Iya. Tur iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh ngono ya, Mak. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kukuban Desa Dimong. Iya. Marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya, ngestokake dawuhmu, Mak. Dene taun iki awake dhewe sak kanca, iya. Sing ketiban sampur, iya. Pinercaya dening lapisaning para masyarakat
gelar kelir gantung gong iya menghibur warga masyarakat iya ingkang mapan ana ing desa Dimong kene oh ngono ya Mak iya hebat luar biasa no iya ing atase awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias kang sarta apresiasi warga masyarakat kang lenggah ana ing khususe Babatan Dimong kene luar biasa ya Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Iya, penonton kebak wiwit sore. Iya. Nah, kamangka lagi sepisan jiki sowan mrene. Ngono ya. Mula itung-itung awake dhewe sowan kene iki uluk salam karo para warga masyarakat kene kabeh. Oh iya, nggih yo ngestokake dawuh. Iya. Aku ora arep apa-apa kok, Nduk. Tenan sing baku. Aku sak kanca bisa nyambung tali paseduluran. Iya. Ngraketke tali silaturahmi karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong kene ngalap berkahi para pepunden lan para pinisepuh kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh, ngono ya, Mak. Nggih yo, heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pepunden kang lenggah ana kene ya Mak. Bener Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kula kunjukaken ingkang angka setunggal sapa wae. Nuwun inggih pepunden kula ingkang pinengku kinurmatan ingkang sampun manggi kula wau sonten sapa Bapak Kepala Desa Dimong kene sapa panjenengane Bapak Sujarwo sarjana hukum. Oh ngono ya Mak. Iya. Ngestokke dawuh ingkang sarta Bapak kami tuwa ingkang lenggah ana ing Babatan. Iya. Pak Junaryono. Iya. Ngaturke panuwun lan sedaya panitia bersih desa, panitia sedekah bumi, iya. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal, iya. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Uga ora lali, Nduk. Piye? Ngunjukake matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Marang sedaya lapisaning masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca supados paring lelipur paring hiburan dumateng papan mriki kunjuk marang para warga masyarakat kabeh. Wah, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Wah, luar biasa. Ana tetembungan sekali dayung dua pulau terlampaui. Utawa ana tetembungan liya ya kuwi menyelam sambil minum air. Sakliyane iki ya kuwi mengeti adicara bersih desa utawa sedekah bumi iki ngiras-ngirus mengeti ya kuwi bulan Agustus sasi kemerdekaan ya Mak. Ternyatane wong ngadani adicara bersih desa Kang Sarto ya kuwi ngadani adicara Agustusan iki ibarate tumbuh oleh tutup kok, Nduk. Tumbuh oleh tutup. Iya. Merga becik Agustusan becik adicara bersih desa, kuwi temane padha ya kuwi mratelakake utawa melambangkan guyub rukune para warga masyarakat utawa gotong royonge para warga masyarakat kang manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Oh ngono, Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman kerukunan utawa gaman persatuan dan kesatuan. Oh ngono, Tuladane, iya. Tuladane para pahlawan utawa para kusuma bangsa biyen, kang merebut kemerdekaane awake dhewe, iya, ngrebut kemerdekaan musuh karo penjajah. Iya. Kuwi gamane londo mbiyen ki bedil ning gamane para pejuang ana ing Indonesia mung nganggo pring sing dilincipi nanging nyatane bisa menang utawa unggul bisa merebut kemerdekaan. Kuwi moka tanpa ana rasa persatuan kang sarta kesatuan.
Oh ngono ya Mak. Dadi iki tumbuh oleh tutup karo adicara bersih desa Dimong pada malam hari ini. Ngestoke dawuhmu Mak. Bedaning agama ora dadi gendra, bedaning panemu ora dadi padu, iya. Bedaning pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya ngestoke dawuhmu ya Mak. Iki taun iki bersih desa ana ing kene, dipapanake ana ing dusun Babatan. Babatan ya dipapanke ana ing dukuh Babatan kene. Luar biasa. Ternyatane iki digilir kok, Nduk. Iya. Taun ngarep ya wis beda meneh lokasine, taun biyen ya wis beda meneh. Iya. Ya diratani. Iya, ngestoke dawuh. Biasane sing kepareng ngasta cempurit ana ing kene iki para-para senior jalang ning iki ganti iki taun iki warna baru penyegaran no. Oh ngono. Awake dhewe sing ketiban sampur, awake dhewe sing entuk jatah nampa kapercayane para warga masyarakat. Alhamdulillah wa syukurillah. Luar biasa ya. Sowan komplit yo Mak, sowan komplit Nduk. Iya. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata, iya. Saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk komplit, iya. Sowan ana ing kene, iya. Mbok menawa warga masyarakat ana ing Babatan, iya. Kapinujon dolan ana ing Nganjuk tak aturi mampir ana ngendi? Ana ing gubuke awake dhewe, iya. Ya kuwi ana ing Jalan Mastrit Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk, Kota Angin, iya. Iya ya Mak, iya ngestoke dawuh. Wah, luar biasa kok Nduk nek penonton ana ing Laladan Mediun dan sekitarnya iki wis penonton dadi penonton wayang. Mergo penonton saiki iki kaya-kaya wis ngerti akan situasi dan kondisi kok Nduk. Oh ngono. Dadi wong mirsani wayang, iya. Iki diperang dadi pirang-pirang bagian. Oh ngono. Iya. Eneng wong delok wayang wong kepengin nonton campur sarine, iya. Eneng wong delok wayang gur pengin delok sindene, iya. Kira-kira sindene ayu-ayu apa tuwek-tuwek. Lah iya. Iya ngestoke dawuh. Ning ya ora setitik, wong mirsani wayang iki sih ngegem marang alur ceritane wayang. Wah, iya ya Mak, iya. Ngestoke dawuh. Mergo iki kabeh termasuk seni dan budayane awake dhewe. Iya, ngestoke dawuh. Alhamdulillah kembali ke benang merah. Biyo ngarep ndongake apa marang para warga masyarakat ingkang bengi iki wis kelakon ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandeg, dongaku banyu mili kok, Nduk. Iya. Muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara bersih desa, iya. Muga-muga desa kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur, iya. Gemah ripah loh jinawi, kerta tata turaharja murah sandang lawan pangan, iya. Cina ketok ing kamulyan tinebehna saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti bos mrene sadar suwe babar pisan ora krungu kabare sajake
Jakarta